Ayo wong mati ning diparane. Kuburan lah. Keliru. Aji ning diri saka Lati, ajine raga saka busana, oncate nyawa ninggal raga. wong mati ning diparane Kuburan. kandhane keliru kok Akeh ngek. keliru. Ya keliru. Saiki sing sampean sing tak takoki. Iya. Becik ketitik Ala ketara aji ning diri, saka lati crit aji ning raga, saka busana oncating raga. oncate nyawa Oncating nyawa. ninggal raga. Wong mati bakale Ya bakale ning diparane ya terserah sing mikul. lho kok Terserah sing mikul. sok terserah sing mikul. Lah apa digawa ning pasar apa digadekno terserah sing mikul. Lah umum piye wong mati nek digawa ning pasar? Lah mek menawa coba aku nek mati ora tak kongkon nggawa ning kuburan. Lah terus sampe mbok gawa mara ndi? Ya bojoku tak pesen ben iku delok-delok anak menawa kangen bojoku iso tilik. Aku coba nek mati lebokno kulkas dik ben awet. Dadi kowe nek kangen iso buka kulkas. Roh aku Kok nek wis mlebu kulkas sampean Iya. kok ben diasem-asem. ada masem iki ya ngono. Ayo Eko mang di Eko wis gak ana. Ayo iki anu permintaane Eko. Cangkemku wis powegel kok. Wong kaya ngono-ngono ae iki lho. Wis ana nake lho. Ah iki Bapak Ibu Cek mirsani diaturi Alhamdulillah. Apa lagu utawa gending panjai sing melek sar dhewe. Aduh. Dekne melek Semangat kok semangat apa? Melek ngono iku karo angen-angen. angen-angene sar. Mek mangan kuwi metu nggawa gendang. Heeh. Lah kok iki aku metu rene nah terus apa sing tak gendong? Lho akeh ha. Sapa? Lah iku ning mburi dak akeh. Tas-tas ning mburi ben digendong sar. Lho iku mbok anggap wong ape minggat apa piye? Lah iki mau kan kancane gendong kendang. Heeh. Dewi gati aku karo kowe iki Mas Prawo karo dulur-dulur ngobongan sedekah bumi ora ninggal karo budaya Jawa, ora ninggal karo tradisi, nanggap ketoprak. Somben yang ngene. Piye, Pak? Kowe yo nanggap ketoprak. Sok sapa wong sing gelem nanggap ketoprak bakal gede barokah, gede manfaate, gede faedahe. Ngono. Lho iya no. Ayo gending anu lagu apa? Diaturi campur sarian ya. Campur sarinan Mas Budi. Bisa. Iya. Ya, diaturi tembangan yuk monggo Mas Budi. Hanya ya, Pak. Ya Allah Gusti. Sampean ngono. Iki lali aku. Kene. Anu iki karo Gondes. Gondes apa? Son sisteme iki apa jenenge? Ayah kono. Lali ta. Oh, lagi kepethuk iki aku. Dulur tuwa lagi kepethuk. Reoni cara Jawa. Reoni. Bersama Mas Gondes Sanjaya. Nek. Ayo. Apa lagune? Iki mau tembangan ya. Hah, apa? Tembang kangen. Yuk diaturi